Brata Pitana ananggih negari Pundita ingkang kaeka adidosa Purwa eka marang sawiji adilinuwih dosa 10 Purwa marang kawitan sanadyan kathah titahing jawata ingkang kasongan ing akasa kahapit ing samudra kasangga ing Bantala kathah ingkang sami anggana raras nanging boten kados negari Ngastina ya negari Gajah Oya mila kinarya bebuka upaya negari 100 datan antuk kalih 1000 tajangkep sedoso dasar negari panjang punjung pasir bukir gemah ripah kerta tatatur raharja sinten to ingkang lenggah ing dampar genta lah punika jejuluk Prabu Duryudana inggih Jaka Pitana ing mangke Sang Katong kepareng tampi rawuhipun ingkang eyang ing Talkanda Sang Begawan Mahatma Warabisma yuk Sang Dewa Brata datan kantun jangganing negari Ngastina yaiku Pandhita Darna ya Resi Kumbayana dene ingkang lenggah amari kelu sayekti mila Sang Katong laju amandhangi rawuhipun ingkang eyang ing Talkanda miwah para santana negari Ngastina mangkono wis sami marak mangarsa leng ramyaning kang sasangka kumanyar oh makrenggo rumeng puri oh mangken tanpa siring halap ingkang umah mas lir meruping langit takyan sarwa mandek oh oh yo jagat yo Dewa Bathara paringa pangayoman marang panjenenganing sun mangketo mangke eyang panembahan Bisma sak rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sembah sungkem pangabekti eyang yo Putu Prabu sungkem mila wis tampa raliwat pangestune pun kaki tumuli tanpa nono Putu nuninggih eyang dat katedha kalingga murda
mugi pangestu saking Eyang Ingtal Kanda. Andadosna puncaraning negari Ngastina. Mangke tok Bapak Begawan Durna kula ngaturaken pasegahan panakrami Bapak. Lempret gantel buntutne Mas Joglo wela. Oh inggih nggih pambagyanipun. Angger Prabu sampun kula tampi. Pun Bapak tansah cumadong dawuh Angger Prabu kula nok non. Nun mangke Koko Prabu ingkang wangga. Sak rawuh paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami Koko Prabu. Kawula ninggih Yai Prabu, pambagyanipun Yai Prabu sampun kula tampi. Wangsul pangestunipun Rakawara katura ing Yai Prabu. Nun inggih Kakang Adipati. Pangestunipun sampun kula tampi mugi ndadosna kayuwanan kula paman ing kepatihan. Boyo dadi guguping ati pakenira manira piji mangersa. Kawula nuwun salami kawula tampi timbalanipun ingkang sinuwun boten ndadosaken kejoting manah. Kepara badhe tansah nyandikani menapa ingkang badhe pun dawuh aken dening sinuwun Prabu. Yo paman lan sira Dimas Kartomarma kepenakno sowanmu Dimas. Kawula nun inggih dateng sedika dawuh Koko Prabu. Putu Prabu paran wigatene nggih dening wayah Prabu Karaya-raya amandhangipun kaki marang negara Ngastina kene putu. Mara enggal paringa dawuh, Nger. Bumi gonjang kanjeng tanjra ingkang puspita rum kasiliring sami mrana mre. Oh Sekar katung ngas kandanyo takyan sarwa manik Eyang Bisma mila kula suwun rawuh ing negari Ngastina badhe kula suwuni wawasan menggah adi-adi kula Pandhawa anggenipun lampahi paukuman wonten alas Kamyaka 12 negari dangunipun setunggal warsa ing prajanji menawi saged kedanangan telik Sandi Kurawa kedah mangsuli paukuman malih ing mangko titi wanci menika sampun ndungkap purna anggenipun lampahi paukuman menawi kados mekaten kados pundi tumrap negari Ngastina.
Putu Prabu, Kang Eyang Sun, enggal ngupadi para kadangira. Pandhawa lan prayogane negara Ngastina kasigar semangka. Awit Kurawa lan Pandhawa iku isih padha wayahe Resi Abiyasa. Ora ana dadi wong tuwa nyawang anak putu. Anak putune padha cangrah, ora gelem rukun. Panyuwune wong tuwa yen anak putune do gelem rukun aja nganti kedadian Baratayuda Jayapinangun kang bisa anjalari rusak ing nasa bangsa lan negari luwih-luwih rusak ing bebrayan agung. Inggih yang menggah wawasanipun Bapak Durna kados pundi Bapak? Lempret gantel bundu majok lho. Nggih anak Prabu. Menawi pamanggihipun Bapak boten geseh kalian pamanggihipun Eyang ing Talkanda. Kula minangka gurunipun para Kurawa lan Pandhawa langkung remen para siswa kula sami rukun, boten sami eker-ekeran. Nun inggih Bapak Panembahan lajeng kados pundi menggah wawasanipun Kakang Dipati Ngawangga. Saderengipun ngaturaken gunging panuwun dene ingkang Raka
pinitados atur wawasan perkawis menika Yai. Mangga wawasan kula radi geseh kalian wawasanipun Kanjeng Eyang Bisma saha Bapak Durna. Yai, menawi darmaning pandhita punika tansah memuji jagat punika tansah ayem tentrem. Mboten wonten paprangan punika darmaning Brahmana. Dene Rakanto minangka senopati perang wiwit rumiyin ya Prabu Duryudana sampun nganggep mengsah dateng para Pandhawa sanadyanto punika tasih daging kulit piyambak. Mumpung para Pandhawa nembe nglampahi paukuman kawontenanipun tasih ringkih prayogi enggal dipun sirnakaken kewala ingkang raka sagah dados dadaning kewuh. Inggih ngaturaken gunge panuwun Kakang Adipati. Menggah wawasane paman kepriye Paman Seguni? Nuwun inggih sinuwun. Mangga pemanggih kula sarujuk kalian aturipun Nger Adipati ngawangga. Sinuwun mumpung punika wekdal para Pandhawa wonten ing kawontenan ingkang ringkih prayogi para kadang Pandhawa enggal-enggal kasinakna kemawon ketimbang ing mangke kedadosan perang Bharatayuda. Saya binangun Bapak Seguni wonten dawuh pangandika penembahan aturmu kaya mangkono apa wis mbok etung kanthi permati Seguni? Panembahan ing jagat punika tiyang satunggalang lan satunggalipun boten sami pamanggihipun jumbuk kalian cacahing tiyang panembahan. Seguni yen kaya mangkono sira seneng lamun putu-putuku padha cangkrah mong perkara rebutan warisane leluhure. Seguni mbok yo ngilingi sira aneng Ngastina melu sapa? Ndak kira iku lamun biyen ora ana panglimeran nih anak Prabu Pandu. Ora bisa nyuwita ana praja Ngastina Seguni. Bumi kancang-kancing langit kelap-kelap katon lir kincange ngalis risang mawe gandrung. Oh lah ing kono tau samya geter bantah binantah ketungko praptaning Narendra Trigarta Prabu Susarma ingkang menggah ing Stinggil negari Ngastina. Ranyak pindha satu ngupadi boga. Yo jagat yo Dewa Bathara. Iki ana sawijining Narendra ingkang kepareng rawuh ing negara Ngastina. Sang Prabu iku sapa jejulukmu lan ngendi negara Paduka Sang Prabu? Nuwun inggih Kakang Prabu. Saderengipun kula nyuwun gunging pangapunten dene kula cumantaka swan wonten ngarsanipun Kakang Prabu. Karana datan timbalan dene nami kula Susarma negari kula
winasta negari Trigarta. Banjur ana kersane apa Sang Prabu prapta ing negari Ngastina. Mekaten Kang Prabu kondanging pawarta ingkang kula tampi. Negari Ngastina punika kalebet negari ingkang agung. Saking pamanggih kula badhe tambah agung kedah saged nelukaken negari sanes lan sagah sabiyantu dhateng Kang Prabu minangka dados memitran kalian Kang Prabu. Banjur negara ngendi kang pantes ginebak ing prang Kyai Prabu. Saking rancanganipun ingkang Kyai boten wonten sanes ingkang pantes ginebak negari Wirata Kang Prabu. menawi saking pemanggih kula Kanjeng Eyang Bisma kados pundi Eyang? Yo putu Prabu pun kaki nyarujuki nanging anggone nelukake negara liya mau mung dapur mamitran lan ora kena jajah marang negara kasebut. Kados pundi menggah pamanggihipun Bapak Pandhita Darna? Lole inggih pun Bapa sarujuk kados ingkang dipun dawuhaken Sang Resi Bisma kala wau lan idep-idep neter sepinten kadigdayanipun para murid kula Sata Kurawa nggih anak Prabu. Bali marang Kyai Prabu Susarmo banjur kapan kepareng budal ngecak negari Wirata. Prayogi dinten punika ugi sumangga sami dipun bidalaken kula badhe ngembak saking Iring Kidul dene paduka saking Iring Lor. Yen kaya mangkono Yai mara dienggal rakiten wadya balamu ora gantalan suwe ingsun uga tumuli nyawegakake para wadya bala Sata Kurawa. Putu Prabu kanggo nglemesake saliranipun kaki putu keparengipun kaki bakal kombyongi Putu Prabu. Lho nggih Kanjeng yang Paman Pati Harusuman tumuli enggal cawisna kreta kencana kanggem titihan Eyang Bisma lan Bapa Dono lan engsul bakal nitih Gajah Kyai Pamuk. Nuwun inggih nuwun sandika ngestakaken dawuh kepareng pun Paman enggal-enggal pedal Jawi. Lah ing kono tau paripurna pangandikane wong agung ing Ngastina. Daya-daya Sang Katong arsa kondur ngedatan yen Cinandra kadha kasrepek ing mangsa tanem.
Patih Jayasakara. Wonten dawuh sinuwun. Aku wis ketemu Ratu Ngastina Prabu Duryudana lan wis sarujuk bakal mbedah negara Wirata. Ateges aku bakal bisa nggarwa Dewi Utari. Oh, mekaten sinuwun. Ya, Patih Jayasakara. Mula saka kuwi daya-daya budal saperlu mbedah negara Wirata teh. Monggo kula dherekaken. Tes. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tes sunyo tengah wengi lumrang kandhani puspita karengganing putyanira sang Dwijawara mbrengenge lir swaraning madu branta manung sungsarining kembang witing klapa Jawa ing sapa